Lah dalah. Sawai. Iso doleran ora? Angko se rong puase aku ki kok kon leren kepiye? Wis mending to saiki ngene, Pak. Piye? Kowe arek nyanyi ora? Request lagu apa ora? Ayo ngono. Sing nyekar sing nembang sapa? Denok Tatin. Aku nek ora Denok Tatin moh aku moh. Heeh, kono dirungokke nang kono wae ora usah tekan kene. Wis dudu bagianmu nang kene iki ngobak-baki. Vespa. Bagong kurang ajar. Wis kowe bali rono. Mudar. Brengose kebrongot cukur kowe. Mbak Tatin. Mbak Tatin. Selamat pagi. Oh ya, selamat pagi. Siapa yang nyeluk? Oh, Mas Bagong. Aku ya. Siapa? Oh, Mbah Semar. Duh, aku ya. Siapa? Aku. Gareng, Petro, Gading. Heeh. Pripun wonten dawuh, Dik Gading? Anu, Mbak. Nembang-nembang napa ngono? Nyanyi-nyanyi apa ngono lho? Sing gumyak-gumyak. Apa wis metu kabeh kok? Ya urung nek metu kabeh. Lah piye? Nek wis kabeh tembang metu treh mumpluk. Terus bubar sih taun ngarep. Mbak pilih wonten pamundutan napa Pak Bu? Kembang rawe. Bu kae lho. Wis ra ono pamundutan lho, Mas. Ya apa-apa ngono. Pokoke sing gayeng pokoke lah. Apa kek ngono kek? Anu niki duduk napa berdiri? Kowe ya berdiri dengan tegak. Berdiri balik sama kanan Mas Kiswan ya. serentak. Oh, oke. Rapopo lintang asmara Mas Kiswan. Nah, kuwi cocok wis. Karo Fragmen sithik ya. Yalah, wis ini. Weh. Sesuk arep mayangan awan bengi lho, Mas. Ora apa-apa malah apik kok. Anu Mas Kiswan, ayo berdiri kita menyanyi bersama. Menyanyi untuk bersama. menghibur warga dan menghibur siapa iki? Menghibur dirimu. Menghibur aku. Mas Gading. Heeh. Mas Gading apa Mas Bagong? Ya aku. Iya. Sakarepe menghibur siapapun yang bisa terhibur ya. Kalau bener. tidak bisa ya mangap. Mangap. Maaf maksudnya mangap. Ayo Mas Kiswan. Kok sida karo Kiswan? Iso ngadeg ora? Wah opo Oke, Mas. aku. Ben iki karo iki dhisik kan mau ngece terus ya iki. Nang ngece. Nyambut gawe jajal nek ngadeg nang kene iki ya ben ngrasake. Ya wis oleh rokok telu barang. Aku wis oleh rokok. Aku arep tuku rokoke dadak njaluk sangu mbokku kowe mau kowe. Lah kok ya ora ngidul sikik mau dolek rokok. Ngidolke ngopo? Lah ya kepiye carane kok. Ngidul tetep pahit. Ngidol ya malah ming dijaluki rokok. Ah ya ning rokok ya cukup to. Iso aku. Menika menembang ya. Ya Iya, wong guyang-guyung. Ngopo nangis? ora apa. Aku iki bareng leleti minyak. Ucek meribat. Ya ora apa-apa. Ngono gayane nangis. Heeh. Lintang asmara nggih, Mas Ora Bagong. apa-apa nggih. Sing penting ora ngucek-ucek sing liyane, Om. Ngecek-ngecek liyane iki apa? Hah? Contone Kaya ta? kaya ta? Bibir. Oh, wis akeh. Mulut, Mulut. hidung, Terus terus lan liya-liyane. Wis gek. Do nyanyi. Iya Mas Wahyu. Jokete ora gareng meneh. Iki rileks. Relax.
aku bisa anduweni marang Tyatya Sulasmi rasa kangen yen ngarungi banyu segara tresnaku ra bakal sirna senajan nyawa ancat sakaraga wis tresna ora bisa Yo. Ayo kae Mas, le joget Mas. siang pantara ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang Tyatya Sulasmi Rasa kangen kang limuti lintang bulan dadi saksi upayane datan belenjani janji supaya bakti supaya Wong bagus antep narasatimu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan ngarungi banyu segara tresnaku ra bakal sirna senajan nyawa ancat sakaraga wis tresna ora bisa dipisahkan yen wis tresna ra bisa dipisahno sampun menika Mas. Nggih. Pun, Mas. Nggih, Mas Nggih, sampun Bagong. matur sembah nuwun nggih. Hei. mawelangening pamulat reksa kungisining ana risedeng karebuting mangsa mawantu tumuruning liris makaring sarwa puspita umyung sabda mring sarilir wuwusing Priyambada